Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula ing sampun kepareng WA nenggih Bapak Eko Bilowo. Oh iya, sugeng dalu bocange. Salam kagem Pak Bupati menika sahabat kula. Pak Eko Bilowo, Pak. Salam kagem panjenengan insyaallah enjang Juni menika kepareng nimbali kula wonten ing padepokanipun Bekasi mriku Pak Eko Bilowo. Nggih. Katuran rawuh nggih Pak menawi was longgar, lek mboten longgar nggih nanggap piyambak, Pak. Nggih, isin-isini ora. Ben laris. Ayo. Ya Bu Kesi. Mugyanto berkahe Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Nggih. Sehat nggih? Sehat, pangestu panjenengan. Kabaripun sae? Sae. Alhamdulillah. Rezeki nggih sempulur nggih? Sempulur awet donga pangestu panjenengan. Amin, nderek bingah. Jenengan niki tasah eksis tanggapane ora Oh, tasih menika dasare sinden enom kok. Sik kok ngomongne enom. Maksudnya pripun? Lho nek tesih enom niku ora tesih energik. Nggih. Lho ngayahi do pirang-pirang tesih mampu. Lho, sinden kula iki enom kabeh lho, Mbak. Lah nggih. Nggih. Lah sing tuwek sapa? Niku partner jenengan. Jenengan wiwit saka berjuang nganti iso dadi viral ngeten iki pasangane ya karo Mbak Mimin aja ngono ah. Lah nyatane nggih pun suwek iki, atuwek iki. Ya nadyan tuwek ning nadyan kaya ngapa lan kepiye niku lak rencang jenengan niku kakak jenengan. Piye carane kudu entuk pakurmatan. Lajeng kedahipun kula pripun? Dipun hormati, dipun ajeni. Dipun hormati, nggih. Malah padake gendera ora. Lah dihormati. Aku ora dibagekke kok, Ces.
Lah piye? Bintang tamu rak mung kowe tok. Aku ora dibagekke. Oh, senajan Mary. sing ditelepon Pamku gat Pak Soehari aku ning yo nyatane anu ora dibagekke ora apa-apa aku. Rezeki 1000 dalan. Apa tak balekke bayarane pri nek kira-kira. Ora dibagekke. Mutung jenengan iku kedahipun rak disaruk ngoten, bagekke Mbak Apri Mimin ngoten. Mosok digaruk aja to digaruk piye to? Saruk. Oh sarung nggih. Dados kudu dua-duanya dibagekke. Nggih. Nggih, sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbu Mak Cangi. Sehat nggih? Sehat. Mbak Nggih. Mimin, Mbak Apri lagi sami sehat Oh, saestu nggih. sehat. Oh, badan nggih. kula sehat, sami Nggih, syukur. sehat. Niki bidal jam pinten king Klaten? Oh, kula wae bidal saking Klaten jam 6. Sampun panggih Pak Sahuri. Oh, sampun. Oh, nggih. Mbak Mimin, lah Pak Sahuri wae lenggah teng pundi Mbak Oh, Apri? nika wonten kalih Bapak Bupati. Ngapa, Lek? Pak Bupati Pamengku Gati matur sembah sampun dipun timbali wonten mriki pun dilunasi. Ning nyun sewu Pak Dalang tidak memanusiakan saya. Terus ngapa kok nggawa dingklek iki? Arep nang ndi, Lek? Jujur Pri, aku panjenengan kene golek duit, golek sedulur. Terus ngapa? Nek ora dianggep wong wedok, meneh wong wedok ora dianggep rasane kaya ngopo to? Sing wedok sapa? Hamba. Wong wedok jadi-jadian Nek. Hamba. Lah kowe arep nang ndi? Mulih Lah nek sampun Pak, kula pun ngugemi saged sowan mriki ning nyatane kula mboten dianggep. Monggo panjenengan ngendika ki Mbak Mimin sing penting sinaosa sidiane Pak Cahyo menika sampun kathah hebat sedaya. Ning jenengan nggih Sri Panggung nggo ayu-ayu kendikanipun panjenengan ngaten to. meng kowe nek arep mulih ki rak ya melek. Napa? Sing mbok gawa ki tasku. Kalau- Iki kok Lek. Kuwi jane sinden apa copet nek kancane digawa. Mbak Mimin, ampun mutung ngoten niku. Ora Ketoke apik. kula kalian jenengan mboten gatekne. Dibagekke sing apik to penyon menika kaya piyai kakung sing larang ngono wong wedok ki menika 80% nganggo perasaan, 20% nganggo logika. Nek rasane wis tatu mengembalikan kepercayaan diri menika sulit. Lho. Oh iya. Yen pun kandharaken ke wong wedok ki wong wedok kudu ngerti. Jeneng sing meleh. Nimas Pendoro wong ayu. Nggih. Mimin. Lak ya padha winantu Basuki anggenmu sowan. Hai. Lancar pipise nggih lancar. Sing takon pipis ki sapa? Wong wedok pramenopause padha aku lho. Sing nek kuwi lancar berarti dia sehat. Nek iki lahir wis pos lho kaya Lho, nek pipise lancar berarti dia sehat. Lho wong wedok nyen sewu, nek wong wedok ngen kula mriko lho. Piyai putri ki kondo pengen toyan lho tekan kamar mandi sentek tendalan lho sae lho. Nek kowe rung mudeng rung ngrasake kaya aku. Wanita pramenopause. Kowe ki wanita. Wanita kok nek uyuh ngadeg. Lah engko nek lungguh nyapu dalan. Anu pirone iki lho Mbak, kena nggo nyapu dalan pirone. Mbah Nyol ya mayol enek Pak Bupati Lah kok sing apik. nyapu dalan lho menika yen sewu lho. Lah niki Mbak Mimin niku nek pipis niku kok kados kejang nggih Pak nggih. Lah piye? Lah nek pun ajeng rampung niku kok kejang-kejang. Kayak ngono ngetus. Ndongake temanten no, ndongake temanten. Ngono sing apik kok ya. Derek ndedonga kagem Mas Guntur kalian dan Mbak Virginia. Mbak Virginia. Nggih, bahagia Lho, selalu. jeneng wong wedok sing apik Virginia. Heeh. Lho terus Brigita. Heeh. Terus Mbak Dian, Dian. Mira. Heeh. Lah jeneng sinden kok Sukimin. Sapa Sukimin? Ini berarti kamu Mbak membaca biografiku. Nah, Awal mula nama Sukimin mesti ada sebab akibat. sebabnya pripun? Kula kan jane jek traing notor besing madu. Wah. Isih putra Nalendra ndrun beteng. Iya. Ning kersane Kanjeng Rama karo Kanjeng Ibu, Nduk, kowe nyamura laku dadi wong cilik, dadi wong sudra. Men ngerti jerit tangise wong cilik kaya ngopo? Akar rumput iki kaya ngopo sing butuhke masyarakat cilik kaya ngopo? Coba aja mung ABS asal bapak senang nyamura laku nganggo jeneng Sukimin. Sukimin ki gur jeneng gur anu men darani wong sudra. Dadi kowe iki terah kraton. Kraton. Aja dua-dua lho, sampluk dron lambemu engko. Sik to, aku ora kok mbelani Mbak Mimin. Ketika nun sewu jenengan lak tenggen perform pertunjukan lak Isi. asmanipun lak Mbak Mimin. Mbak Mimin. Gitu. Ning buka wadine jenengan ngarani Sukimin. Lho, Lah kan napa tete. niki jenenge apik to Mbak Mimin? Niki jenenge Panut Wibisana. Niku ya lanang ki ya ndek titit. Malah trucut ora. Kok malah mbok piye to kowe iki? Sembrana lho. Maksudku ngene lho, Pri, maksudku. Bah, wis. Kenapa harus saya sampaikan seperti itu? Kenapa harus sampai seperti itu? Yo, manusia adalah makhluk paling sempurna ciptaane Gusti Allah.
kowe rasa ngrubah rasa suntik silikon, rasa suntik ini, rasa suntik bokong, rasa sing kene kok bahwa ini kan nyatanya gue nganggo gombal yang menghasilkan uang. Neng kowe iki ya aja pokoknya nganggo sepet ya menghasilkan uang lho. Aja mbok sebut kuwine. Engko kahananku karo Mas Imam piye? Oh. Lah nek jenenge kowe apa nyebut pleci? Lah jenenge. Loh, berarti kan kau tidak merubah kodratnya. Loh, nggih to menika pergi garis bawahi kamu tidak merubah kodratnya. Delalah lemu nyambut gawe ngampil lagemane Piai Putri. Harus kamu ngerti. Kamu dalam pekerjaan meminjam pakaian Piai Putri. Oh, ngono. Dan ini gue contoh, oh Mbak Apri ki lanang kok ayune kaya ngono ya kuwi lanang. Berarti kowe no apa? Sing ngene sama aku. Berarti bojoku kae nang omah kabeh nek tak ragati, tak openi, tak sayangi ya iso ayu. Lho. Anu ilmu sing sudah petik kuwi lho. Wis arep blegedu sama ladu nek bojone tidak disayang, tidak dicintai, ditanding-tandingke wong wedok lara ati awake rusak. Lho kaya kula ki rak rayu to ning tak menarik lho. Lho. Seks appeal-nya wonten. Oh, wong wedok gembetot ya iki lho. Apri kae ayu ning mboseni. Ning sampean ngeten, sampean kudu berbangga. Njelenipun. Niki kula dipun dawuhi kalih Pak Bupati. Nggih, dos putune dikonthes pundi? Pak Dalang nuwun sewu mbinjing Mbak Mimin menawi pareng badhe kula jak wangsul teng griya. Matur sembah nuwun Bapak, ya ampun ya Allah. Ajeng ditanggap. Mboten. Lajeng Nggih seret-seretan putrane. Semua itu mempunyai hak yang sama di mata hukum dan pemerintahan. Beliau merangkul minoritas. Iki piye carane nek kabeh ngemohi pemerintah ngemohi, pemuka agama ngemohi terus piye? Malah ada timbul masalah lebih kompleks lagi. Dirangkul, dikukup Mbak Min menjadi idola. Loh, jadi star. Lah kaya Star. Mbok primae kok setar. Bahagia selalu Mas Guntur, Mbak Mas Guntur, Mbak bahagia dunia Virginia. akhirat. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tulen sejati. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe no aku arep ketok tuwa kae jek lho, energik eksotis. Energik eksotis mistis. Penuh misteri. Demit tapi Anu Pak Sahuri matur sembah nuwun. Dongake piye Pak Sahuri? Usahanipun bakso. Ndongaaken Pak Sahuri menika menawi Pak Sahuri mboten tindak mriki kok kadosipun kirang ngoten. Kirang afdol. Nggih. Bapak mboten ngirangi raos hormat lho Bapak Bupati sampun kersa paring sambutan panjenengan raktang sak klimah kedasipun marem manah kula Bapak. Monggo Bapak. Mboten sawiran kula mung rerangken. Nggih nek sawiran mung rerangken. Monggo Pak Sahuri, nggih. Monggo Pak Nggih. Dedek dedek. Ya kemawon. Matur sembah nuwun Pak Sahuri. Nggih. Salaman mboten apa-apa wong sepuh padha lanange. Kesupen, Mbak. Sing aku. Kesupen, Om. Om. Nggih. Hancur kowe. Lemu dadak ki bar maharep ya Om. Mas Imam. Alah. Wong wedok leceh. Mbak Apri hati-hati lho. Pripun? Pak Sahuri biayine alus, Alus. mendel, Nggih. jatnika anteng. Nggih, punten dalem sewu Pak Sahuri. Pripun raosipun menika dipun rawuhi para tangga tepalih sederek kadang Pandemen pamitan. Sutrisna Budaya menika. Nggih, matur suwun dumateng kadang-kadang kula sedaya ingkang wonten daerah Ngledok, Bali Panjang, Batur Noda sekitarnya. Kawula atas nama keluarga nyuwun ngapunten menawi wonten klenta-klentu tempat napa jamuanipun boten meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula atas nama keluarga nyuwun lumunturing sih samudra pangabsami. Nggih. Injih Bapak, menika kegandengan Pak Sahuri menika sampun kersa nimbali Mbak Apri kalih Mbak Mimin, menika pikantuk hadiah saking Mbak Apri Mbak Mimin. Amin. Napa niku? Hadiahipun menika tidak bisa diuangkan, Ya tapi piye wis sugih kok aduan nyaosi apa to? bakal diingat seumur hidup. Alhamdulillah. Hadiahipun dicium Mbak Mimin. Nggih. Dereng Loh, Mimin terus nyosor ae ora. ini diluruskan
mencium karena keakraban karo mencium karena nafsu. Lho iki diluruskan. Niatnya inak malu biniah niatmu elek apa apik? Niatku seduluran kok lho. Oh, bakal keingat seumur hidup wong dereng diambung baci tuwa to, Pak? Nonton midali kapri. Sik, aku tak nyuwun prisa, Pak Sahuri ngapunten. Jenengan lak piyai turah. Nggih. Gitu. Menawi wayangan ki menapa kok bintang tamu mboten sing kakung Loh. pisan putri Nah. pisan. Apa bintang tamu Jakarta sing her. Kok sing jenengan pilih sing gojag-gajeg ngoten lho, Pak. Napa sebabe, Pak? Napa mergo kula tesih perawan? Alah. Angel lho, umur 50 tahun saya menjaga kerja dan kehormatan. Perawan lho. udele kuwi. Sebabnya napa, Pak, kok Mbak Mimin Apri? Nggih, kula sak keluarga niku fansipun Mbak Apri dan Mbak Atur Mimin. nuwun Bapak ya Allah kok Medeni. Bapak Yusuf. Ya Allah mongko kelasane ngatiku ya Allah. Aku rumangsa dimanusiakan aku ya Allah. Menika ugi Bu Endang menika ugi ngefan. Oh, nggih. Bu Bu Kamti. Bu Endang Sukamti. Oh, Alah tak tawale dhewe. Apri iki lek les Ngawur. wasis. nggih, nggih. Termasuk ke Pak Dalang pun Cahyo Kuntadi. Nggih. Nggih kula nggih sami ngefans menawi garwa kula ngefans kalian Ibu Sukesi. Oh, ngaten. nggih, sembah nuwun. Izin. Menawi teng kula teng Bu Kesi ngefans teng Mbak Apri niku cocok. Nggih. Nek teng Mimin niku sing Lah. arah napane, Pak? Menika lho, Piai Kakung memandang dari kacamata Piai Kakung. Tidak nganggo kacamata sesama manusia. Oh, Mimin kae ora ayu ya, ning nyenengke. Lho. Mimin kae jane ora pinter, ning iso dadi madrasah kagem putra-putrane. Sopan santun unggah-ungguh mula-muli niku dikedepankan adat ketimuran. Nggih. Lho, nek Apri ayune mergo suntik putih kula mergo air wudu. Lho pun beda. Pun beda. Dari niku saja pun beda. Sik, Lah, lah nek- nek takoni saiki, Mbak Mimin rene sik. Nggih. Sampean Mbak Apri mau putih mergo apa? Suntik putih nek ra dedet kok dongos-dongos ireng meneh. Sampean mergane Air wudu alami paringane Gusti Allah. dadine sampean putih. Nggih mboten putih ning anu nyeni ngoten lho. Saya tamang delok kan yang TV lho, ora putih lho, kelawu lho sampean. Niki perlu di lho. Lho niki sak awak niki gandeng cinta Indonesia. Ya. Niki Mbak Mimi niku sak awak niku batikan Kulitnya kabeh. berbatik. Wah, Nah, nyeni kan, no. liyane kan pengen suntik putih men tok putih mulus dengan harapan lawan jenis tertarik terpikat karena kemulusannya. Nek aku cara membentengi diri piye caraku? Jangan terlalu putih lah. Kulitku tak gawe batik, men lawan jenis tidak tertarik kehormatanku tetap terjaga. Lho. Niku sanes nyeni. Batik niku tilas koreng. Malah nyeblok nih. Sik sampean mau wudu barang berarti lek wudu berarti muslim lho jenengan. Muslim insyaallah salat. Nun sewu. Nggih, Salat nggih. Nggih, salat. Nate berjamaah. Berjamaah nggih. Kula tak takon, lek jamaah sampean melu kelompok pria napa wanita? Anu, kula ten perbatasan gen kelirin ngono lho, Pak. Nggih ten gen pria kok ya nek masalah akidah masalah agama nggih ben. Tak kira ning dhuwur sekat. Bapak ngersakaken lagon menapa? Pak Sahuri ngersakaken lelagon menapa? Ingkang ragian tataripun inggil ngampun sing biasa-biasa mungkin ndak Wow, sinden Apa merabot. lah kletinge Bu Kesi lho, Bri. Aduh. Rating. Ngersakaken lagu menapa Pak Sahuri? Nyidam Sari. Nyidam Nyidam sari. Sari. Tuas deg-degan tak kira nyidam pentol. Nyidam sari. Idam Sari nggih. Nggih, mengke Dipun dipun pinasani, aturaken. Bapak nggih, matur Nggih. sembah nuwun. Gek telepon aku gek Mbak kula lunasi 20 juta ngono gek aku ya terus piye apa ayuku ki payu 20 juta. 20 juta mulai gondas apa ora kowe engko? Senengane. Sembah nuwun Pak Sahuri mugi pinaringan sehat panjang Lancar, yuswa. tinggal pirangan mau wayah. Lah. Tutuk ngomong putra wayahipun. Amin. Amin. Sembah nuwun Bapak. Lancar menjadi Sik. ladang berkah kamsedanipun nggih, Pak. Sik, sembah nuwun Pak Sahuri. Mbak Nun, nggih. Sik. Para lenggah, para penonton tepuk tangan untuk Bapak Sahuri luar biasa. Ah, Pak Sahuri apa? Pak Lurah pengen diparingi kenang-kenangan. Ora apri kabeh kok dian. Pak Lurah wis ajre. Nggih. Sing kersake wau napa? Nyidam sari. Ngidam Ngidam Sari. Sari. Cobi bawanipun jenengan berdua, men Anjing. Kiai Balik Panjang pirsa. Ambak asline niku priya Rainaga, anu Ampun, Kak Rainaga. priya ning suwantene sae ngoten lho. Rada rene lek kok ndak kaling-kalingan cagak. Nah. Nggih. Ayuku men ketok maksimal tekan buriane. Ayu apa kowe ning padangan jenggotmu? Mbok dikerok. Jane mahrib ya tak cukur kok teng sini. Jene wong wedok fertil ya subur ngene iki pancen.
rezekine lho, paribasan sore kelong esuk wis entuk banyu Aku mili ngene. soalnya nek iruh wong rada brewok ki iso piye ngono lho. Gak aku beli aku seneng karo aku ra sudi ya. Si, bluluk disawatke. Terus? Ketoke ndungkluk ngematke. Biasa ngono iki. Malah sing ora-ora. Apa bawane, Mbak? Nyanyi Dangsari to nggih. Dandang kula nggih. Nggih. Nggih, siap. Wiwit saking Mbak Apri menawi Mbak Apri ini muridé Mbak Mimin. Kersanipun ajar kendel nggih. Ah, nggih, no, diberi Dados kesempatan yang benjang mudah. nek kula wis paribasan wis vakum, kadang vakum ben tak ulang-ulangi jadwal, kowe tak culke ngono ki paribasan. Vakum ki nyedot apa, Lek? Maksudnya vakum ki aku wis ora produktif ning panggung. Mungkin milih di balik layar dan sebagainya. Apa mau kowe tak culke kowe wis mampu. Gage pamerno suaramu sik, Nok. Kowe sing ra mampu pasrah aku, engko aku ra mampu tak pasrah Bu Kesi. Dadi Bu Kesi ra mampu pasrahke Pak Sahuri wis ayo. ya nak. Tak kandhani to suaramu apik ning napasmu ora patek landung mergo kowe udut terus iki lho pri wong wedok kok nek udut tek rong slop. Wong wedok Mas Serong slope para bodol telake to. Mas iki kok bungkus iki lho Mbah. Udut ya uduta terserah duit-duitmu ning kowe iki kan makarya dunia seni sing tok do suaramu. Lah. Emane-man suaramu nek aku adol rupa wis payu. Lah, Waduh, lah. rupane kaya gemuk nek ora. Nek kowe sing tok do suara nek suaramu bosok rak ya. Lho wong wedok iki rak ya tugase ngerokok. Kuwi piye to? Apri kocluk ayo. Tatone anu kijing. Apa, Mbak? Tatone gambar apa kijing to iki? Lah kok ngiseni ye kok senengane kok kijing iki lho. Kaya ngene wong nandang asmara gurune kaya ngapa ya? Aku Iya. seliramu seleh. Seleh. Rada mundur no. Oh iya. Jadi biar pemirsa ki mudeng. Oh, iki tatarannya saya berproses. Bukan berproses tidak bukan berarti jelek loh. Masih berproses. Oh, iki sudah stay. Corone iki pondasine sebakoh lah. Stay, homestay ayo. Homestay. Ini kanipun Mas. Waduh, Lah, Lagi soro. coba gurune kaya apa? gurune kaya ngapa niki? Pak Bupati Lenggang. Ya iya no. Perjalanan 2 jam setengah nek ger swara bosoke nggo blangker Lah, apa. iya. Piye Wonogiri cantik-cantik jos-jos kok suara. Pak Sauri setahun le nimbali lho. Leni Bali gak es dilunasi gak kurang setahun le inden. Nek ra diner tenan ya ora mungkin to. Lah, Terus live streaming barang. kok malah jegok. Apa to? Baik. Anu Mbak, kalau menjingnya diatur sih. Keep silent, jangan mengganggu. Oh iya, iya, iya. Berikan waktu kepada orang lain untuk memamerkan karyanya. Kamu tuh udah Iya. dikasih waktu. Jangan biasa memutus omongan Iya. orang. Ini lebih kepada etika. Oh iya, iya. Nah, nyanyi yo. Ora. Ora toh? Ora. Berikan kesempatan. Ya, tak berikan kesempatan. Dan menghancurkan aku. Golek ke dalan. Dan pasaranku hancur ning Batu Retno. Stratenane angel men. Apa toh? Aku. Au! Dewe. Kok Sinden nek suarane kaya ambulan. Lah. Nek Bu Kesi ra cetha. Vokal konsonan artikulasi jelas. heeh. Ono sing sinden berpower. Lah aku ki sinden suarane ulem. Ulem, alus. Iki tak mix karo dawe Pak Ustad. Piye? Piye? Pak Ustad kan ndika, perempuan itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi suara powere laki-laki. Mula nek imam salat jamaah kae kleru, kudu imam kuwi lho. Pomo imam mimpin salat jamaah kleru, piye putri kae ora nyuara, mung astane. Oh, Mergo ngono. suara perempuan itu kadangkala mengganggu. Kuwi nek perempuan. Perempuan. Lah kowe lho mondo-mondo. Tapi kan memakai baju perempuan. Iya.
Dewa kok Gurapada ae. Wong ayu Aja lho. dilokne to pri wong Wong jenenge. ayu yo kelem sithik termakan. Ayo. Duh dewa Jawata. Pak Sahuri, mbok patos bintang tamu sanes itu, Pak. Kok kapusan brosur. Lah nek nang TV yo ketok cantik. Genah utah-utah kok ayune utah-utah kaya duduh gule lho nang TV. Waduh. Kimplah-kimplah. Welas. Duh dewa Jawata. Iki teknik miking, teknik miking. Kowe iki bawa apa ayan jane? Miking lho. Dadi iso. Lho, Bawa nek kaya lho, nek wong kene ra elek. terlalu bising. Heeh. Teknik miking. Lho. Oh. Gawean lawas. Pikiranmu lho kotor, traveling tekan ke dindi, traveling. Iki nek meminjam kata-katane Bunda Titik Puspa iki ya tebal tipis. Tebal Nek tipis. cara aku sendal pancing. Somring Pak Mami. Tak samang kok TV ya lho, Mbak. Nggih. Kok TV masalah nggih nembangi gulu menjengi keter deh. Niki jenenge nek epo. Apa kuwi? Tembolok. Teleh ha. Ayo ajan kendel kok ndak kowe ora maju-maju. Kok ayu aku, pinter aku, asis aku, intelektual aku, terus kono ngopo? Oh alah men. Upamana nahkoda. Yoga-yoga nyawangku karo ngleki duwi ngopo to, Jas? Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning aja ngono to, Mas. Kuwi arep ngidoni kowe ra sida. Kok les. Diulu meneh. Perasaan kok do nyawang karo ngleki du apa tertegun apa kagum karo Alah, kecantikan. tertekan. Tertekan. Tanpa perahu sasat sarat dan papatri. Suara lanang rasa sok cantik. Bahwa jati dirimu kamu telah lahir sebagai laki-laki suara lanang. Aku lho. Ngidam. Waduh. Ya. Jajal pamerno, Pak. Ayo, Pamerno. apa, Mbak? Dalan iki kok umpamakno ya, ki sarep Lampung Oh kok. iya, Bismillahirrahmanirrahim. Duh, Ngatur telak. Pantai Sekipu. sekupi ayo. Umpamakno nahkoda Beda. Beda. tanpa Lanang. perahu Wedok. sasat Lanang wedok bareng, ayo. meteng no mengke. Mung bareng dolane apa meteng? Lah nek lenang wedok Dolan campur. ki ra apa-apa, jajan meyam bareng ra apa-apa. Sing siji kuwi aja. Apa ta, Lek? Kok dadak tak critake, boleh kita berteman dengan siapapun, serawung dengan siapapun, ning sing siji kuwi aja paligine wong wedok. Soale cara-cara kuwi terenggut kehormatane seumur hidup paribasan lho kuwi asor lho. Lah kok kowe kan disampirke ning galengan. Lah kan dibayar. Nek dibayar kan dol tinuku sah. Sah. Transaksi. Transaksi ya teh hitam di atas putih. Aduh. Wis ra bayaran mulih masuk angin digering wong sak desa dosane ra mekakat. Korban aplikasi babak bundas. Apa? Melicet. 100 meter kok ketemu nih Sulomo malah. Loh, kita menggunakan aplikasi apa aja itu boleh. Ning digunakan semestinya sewajarnya. Hanya pengetahuan ngene to. Oh ngene tok sudah. Ngono ki aja terus ditindaklanjuti, hanya sekedar mengetahui saja. Oh, Ya, iya Ayo, ya. Tanpa perahu sasat sarat ing papatri nyidam saring asmara.
Sik yen langgame tak golekne kanca Mbak Nggih. Mbak Apri. Kudu sing cantike kados kula levelipun. Kok ndak dekne ndak nopo ngedrop. Oh iya. Kula jogo banget. Ngedrop ae kaya baterai. Sinten menika? Mbak Mira ya Mbak Mira. Mbak Mira. Mira Kirana. Nggih. Ayune. Aku dhisik jaman dong dirusak tukang son yo ayu ngene iki. Yo cantik ngene iki aku yo molek ngono ya jenenge wong ya sesuwe so rusak to jenenge. Jejer. Nah, ngene. Wah, jan telu-telune padha ayune kabeh. Wedok ngene iki lho, Lek, saka bodine lho, saka ngiringan ya patut, saka mburi ya patut, saka ngarep ya patut. Lho, lah nek kowe kuwi wong wedok kok susune daya ngalor iki apa eneng. Wong wedok susune doyong ngene iki men. Anarkis Kowe kuwi. guyon kono-kono marang Mas lenggah Pak Bupati. Lah ngapa? Perangkat kabeh rawuh. Terus Ngono iki ra sopan. lah wong gur kanebo kok Benakno Mas. Loh, tapi jane ini nggak percontohan juga loh. Kenapa wanita kalau sudah melahirkan berubah bentuk payudaranya? Itu yang saya jangan takut berubah bentuknya karena kodratnya wanita itu menyusui dan ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Nah, kaya tahu-tahu. Lho bojone tanggaku ya tak ombeni ya tadi. Salah bojone tanggane barang. Dan gen kecerdasan anak menika terlahir dari ibu yang cerdas, bayi sing kersa minum ASI. Oh, lah nek ndekmu kan ya ASI. ASI. Air susu iblis tadi. Ayo Nduk Mira Kirana. Sing endi nak? Ayo lah Dek Mira. Dhewe. Lho, ayu menik-menik. Lho, jan. Wah, jan Mbak Mira kaya Sri Uning, Mbak Apri kaya Sri Tanjung. Mbak Mimin Jang kaya Sri Gala. Keblong-blongane ngono Mbak Mimin ora. Rada rene Nduk Mira. Lho, sing wedok kene sing lenang ben kono. Wedok. Tak share fotomu zaman disunat piye. Sing wedok kene. Sing wedok kene sing lenang kono. Wedok. Lemu sunat lho ngeterke aku. Sing wedok kene. Aku dhisik lho, gur dikerek kunir kok. Kae iki nggo nambani kadas Mas kae kok. Aku gedhing iki dene pencitraan iki seolah widun. Sing wedok kene, kowe sing lanang kono. Oh, edan lho. Ayo Dek Mira. Mira ya Mira.
Mbak Apri kalian Mbak Mimin iki merasa pripun ngoten? Pripun piye? Lah kula lak wong wedok tulen to. Heeh. Lah nggih kalah gandes lan luwes sekali piyai kekalih mriku. Insecure berarti kowe. Lah iya. Kabeh berproses kok, Bri. Congkak. Lho, pinter ya. Pinter ya. Soalnya dhisik tau kerja ning bank. Oh iya to. Bangjo maksudnya. Malah ngemis. Iki gue tak aturake marang adik-adikku mahasiswa iki kepareng ning mburi kelir iki Mas Akbar. Mas Aji, sugeng pinarak ingkang sekeca. Ayo. Semangat Dek Mira monggo laju wong ayu. Menika ugi wonten awala Mbak Mimin Mbak Apri. Dipanas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Kagem Pak Dalang, sak rombongan saderengipun nyuwun pangapunten menika wonten lare ingkang ngepen kalian Pak Cahyo lan Bu Kesi. Kepingin sanget pinanggih wonten ing panggung badhe nderek gladen. Mohon dipun paringi wekdal. Nggih, monggo. Atas nama Ananda Lutfiana. Nggih. Pundi Mbak Lutfi napa sih? Mbak Dek Lutfi. Dek Lutfiana. Oh nika adike. Oh niki wau pun pinanggih kalian kula. Nggih. Niku asring nusul kula wayangan Mbak Mimin Mbak Apri. Oh ngaten, Dek Lutfiana. Nggih. Menika gandeng anak-anak